Caraka ingkang sampun prapta lelanana matur mawantya wantya ngejumaken astanira kalih pisan lir muka konjeming ke semo sing nutut estu karo jagat manik raja jati ana sasmitaning sun jagat wasesaning baroro kulub kulub dur solo bagyo saprapto jeneng poro sowan ngarsanipun wo kula bocah gagah bocah jentoro bocah celabrang inggih wo kepareng putra ing banjaran Dursala ngaturaken sungkem pangabdi kunjuk saandhaping pepeda mawantu-wantu wonten ngarsanipun Kanjeng Wo Prabu Durdana jawuh luri jeneng para atur pangabdi ingsun tampa ora liwat Budyo pangastane ditampani. Inggih, kula cadhong kanthitan kalih. Kula pun wonten mustaka kula cancang wonten puncaking weni lumebering pranaja dumawing wijang lumaketing werdaya saestu ndadosaken. Caya nur caya ra daging kayon saklempun ingkang putra gesang wonten raja padha. Ya luhuri. Dursala manggon. Sawise asu napas asatruwi prayogakno jeneng para sowan ngarsaning pun wa. Nuwun kados sampun mboten kirang prayogi. Nyesken dawuh, wo. Nyadong dawuh, wo. Dadya kawruhananmu. Yen to para putra Pandhawa kiyatut kanca. Antarja Antasena Irawan Abimanyu Wisanggeni Bronto laras kabeh. Para putra Pandhawa madhep baris Tegal Kurusetra Mesranggah ana ing pesanggrahan Sewadurga. Setyaring kayun jaluk jabel baline negara Ngastina apa jeneng para saguh mrastha nundung para putra Pandhawa kadangmu dhewe Dursala tupi sak harga suta bombonging manah ingkang putra menawi Kanjeng Wa Prabu Durdana dawuh dumateng ingkang putra ing banjar sebut inggih mboten badhe mingkuh ingkang putra sagah majeng madene panca bakan nundhuk para putra Pandhawa abenajeng tanding yuda tugel sumangga kasawatna remuk sumangga sinawurna jae luhuri bagus bocah gagah bocah brengos bocah celabrang yen kaya mangkono jeneng para ingsun percaya nundhung para putra Pandhawa paripurna jeneng para nundhung para putra Pandhawa ganjaran kang gedhe tembe mburine bakal jeneng para tampa. Wah. Perkawis kekuncah dumawah wingking wa ingkang baken kula saged nyirnaken para putra Pandhawa majaning Tegal Kurusetra pesanggrahan Sewadurga. Bener. Lajeng krasanipun pun wa ingkang putra bidal binjang punapa wa. Ora ketang colok lintang sambung obor. Gumreget rasaning ati pun wa. Jeneng para budal dina iki uga muga lumteng karya. Wah, injih, injih. Yen mekaten keparang ingkang putra madal pasilan medal njawi. Jumujuk madening panca bakah Tegal Kurusetra nundung para putra Pandhawa sing ati-ati. Injih. Eyang. Eyang Senguni. Apa, Nger? Ah, Dursas. Ki Dursala di Dursasana ya. Mumet aku nek wuro bintang tamu wis teko jingi marai gumpyur njuran
Iji, kulo anakipun Rama Dursasana. Ayo, kowe Dursala ta kowe? Iji. Oh iya. Ngati-ati ya, nek arep gelut, arep jotosan, arep perang karo para putra Pandhawa, ampuh-ampuh ngati-ati ya. Iji. Berkah pangestunipun kang kula suwun, Eyang. Iya. Wah, bocah kok le nyenengke tenan. Saya apik kowe Dursala. Nggih, nggih. Eyang guru, Eyang Pandhita Durna. Piye Nger Dursala? Nyuwun pamit medal njawi medal pasilan. Njodhak para putra Pandhawa. Ya, sing ati-ati. Muga-muga kledha ing karya. Nggih, nyuwun pamit, Bu. Sing ati-ati. Kodipati Basukarno soho Bapak Pandhita Durna. Wonten dawuh Yayi, wonten dawuh Anak Prabu, wonten dawuh. Lega raos sing manah manira mitados yoga manira Dursala. Inggih, nggih. Nanging sampun ngantos dipun tegaken bidal piyambakan. Kersanipun, nggih. Paman Arya kula aturi midhalaken para prajurit Kurawa memanuki ngombyongi bidaling yoga manira Dursala. Oh inggih nggih ngeten dawuh. Cekap pun bapa ingkang badhe mbodolaken para Kurawa ing samangke ingkang sampun gantung pasisiran. Inggih. Semanten ugi dumateng Koko Dipati Basukarno. Inggih nyadong dawuh Yayi. Ripaduka aturi supados memanuhi saking katebian. Bodolipun yoga manira Dursala. Oh inggih Yayi. Engkang raka badhe mamenuki bidal madyaning Tegal Kurusetra kados pundi tandangipun yoga kula Dursala. Leres. Bapa Pandhadana kula aturi jampangi. Sampun dados pajangipun pun bapa nger. Inggih. Pun bawa tumuli badhe tedhak ugi wonten Tegal Kurusetra kula nak inggih nger. Kasinggihan Dimas Kartomarmo nyadong dawuh Gusti Prabu. Borong bodoling pasiwakan agung pun kakang asoku dur ngedatun sakwentoro prasto sabdo dalem Koko Prabu Suyudono ngesawa dawuh yaunuk no rinji Dimas Karto marmu mangkuno. Purna sabdo noto agung ing astina angkranggone sabdo Pandhita Ratu
sabdo pangucap pandito temen ratu wis mastani sabdaning pandito sepisan datan kena wal-wali sabdaning nalindro seklimah proto kawlo tiang sak negoro pindo tumata sing tirto kresno ing drancang sito tan kena lumebek lah ing kono nota guging astina prabu suyudana estine manah karso kundura ngadatun ginarebek sekathahing para biyada manggung wiwah bendhayu sigra tedhak saking palanggan dampar kencana sinawang saking mandra kadya kairing widodari thank you.
Pantes tanana wingweng nata agung ing astina yen kala kundur ngadatun kinarebek sekateng para biyudha manggung miwah bedhaya peloro-loro ingkang ngampil upacara nata kathahira kuda kawis kalih lajur sisih dasar sami endah-endah ingkang warna yen cinandra sayekti kurang candra dene malah turah warna ana ingkang ijo pilingane rumpyo-rumpyo sinome ana ingkang sajari miring tapek ana ing sapekak tengah ana kang wijang citrane gandang luruh pasmone swarane ro gumerah tanpa toh-toho datan konyono-nyono moro-moro regedeg regedeg ingkang katon pasmening nalendro Nyai Lurah Sepet Madu Wilojo kebat kalih-kalih hiru Sri Nalendra ingkang kondur ngadaton ing kamandungan datan pinarak ing Sri Manganti datan pinarak nanging kepareng kersa kendel wonten sak ngajenging Dana Pratapa. Apa binasake Dana Pratapa yaiku gapura. Mila gapura sinung aran Dana Pratapa danane yen kalangkan kawula jalulan wanita dene tapane yen lamun kudanan tumen kapanasan. Mangkono nota gue ngastino keparang dupi meriksani pepetetan tanapi sesekaran wenten bermoro muswa saring yang maksih kudup pangesobe kadah pulai ono toko mesem noto agungi ngastino keparang miwah meriksani rengganing gapura Dana Pratapa lir meru tolio ingukirino jemur dipucak nyong sinung sesutnya manik mani horo aging roh udokawi sak loko ngengkato sak tabone pating pancorong sumunar nyoroti sak juning taman
katon padeng terawangan jinggleng-jinggleng lir pindah jagad binabar saenggo rino lan wengi tan wenten bedaniro namung ana kalanganiro sang noto peksi jawoto inggih punika ingkang kinarya tondo yen sobo tondo rahino yen tomapan nendro ratri korining kaneng gapura sinung gedah sito pinaringan pepektan pengantin jalunan wanito yen binuju mengo kang kori kadi bedang asemayam yen binuju minep kang kori kadyo pengantin pinanggihaken hakaryo sengsem ingkang samyo podo mulat pipi pipi ning gapura sinung gupala gupali gupala reca lanang gupali reca wadon pinindo raseksa raseksi dene ingkang kinarya rikma gimbal saking prunggu sinepuan mripat kumala mirabang kulit tembaga cinawi tintrapan wulu pamor mandi godo gengajri kadya yaksa ingkang sigra arsa nubruk gabrus sigra nyokot gewel talinganing gupala sinung bermara kumbang lanang marcumbono talinganing gupali sinung bermara kumbang wadon marcumbani sinebat marcumbono marcumbani saengga yen pinuju mengolan meneping kakori gumreting wiworo binarung brengenging swaraning kumbang gereng-gereng hanggereng kadya yakso gesang sanyoto pepedhetan ing taman purindra samya jinembangan mas ingukir apa ger pinacak suci awek ing pakir tianiro sak selo selaning pepedhetan kinarya margi sajuru-juru sinawuran wedi malela sinebaran sesotya mirah jemurut mutiara nila widuri yen sinampar parekan cethi nalindra pating galeb yar pating celorot sinawang saking mandra lir pendah lintang alian datan mantra-mantra yen taman ing arcapada sairip lan taman ing tinjumaya sinegeg caritanira rerengganing gapura dana pratapa awit yen to kacandra sekabehira datan wenten pedhot-pedhot tuwin datan wenten telas-telas ilung rikating kondono tagung ing astina sigra manjing madyani gupit mandragini pinapak sang prameswarinata sang dyahayu dewi banowati sang prameswarinata nungsung warti dine randhat yanira kundurang adaton sang nalendra sang buminata ngandika purwa madyawusana bawane laguya sengkel penggalih awit anggenya menggalihaken arsa numpes nyirnakaken para putra pandhawa anggenya meminta nyuwun wangsuling negari ngastina sang prameswarinata sang dyahayu dewi banowati semune semu tanggap ing sasmita tanpa antara dangu giya nyat nyandhak astanira ingkang garwa nata agung ing astina prabu suyudana sedyaning kayun kembul bojana pesta raja andrawina manjing madyaning bangsal manis sinambi amriksani panggeling beksa para abdi tuwin anglaras angkrang ing gending kang tinabuh dening abdi pengrawit gebes mangudi budaya wonten ingkang mastani saperangan abdi pengrawit koyir laras irama sakpuraning beksa para abdi biya lumados enggih emban kekalih emban gebes cangit mandra kartika tuwin emban gebes limbuk wara anik sunyahne mandra busana datan kantun sinengkuyung dening abdi cantrik ingkang sampun kondang kalakora jagat pramudita ingkang sampun mertobat anggenya dados brandal kecu garong inggih punika kilurah cantrik Dalijo Angkring cantrik Dalijo Angkring wis purna anggenya dados brandal kecu sampun mertobat trimah dados dagelan sigra minggah madyaning bangsal manis kembul bojone pesta raja Andrawina sakpurane beksa para abdi kaya lumedhas emban kekalih lan para emban kaworan saking mandra dadosaken kasmaraning griya
monggo. Sing apik. Ora ribikan. Yo. Oke, para rawuh. Sedulur-sedulur dhewe kabeh. Yo. Ya apa tau? Welinge mau midringet angklamut ya lho. Oh, kenampi sandeng. Ya, ya wis. Midringet. Iki yo nyahli. Ya. Angklam. La Bayu setan paling kulon ah jan bareng yu nyah ning astomik ning lepang ngendikanku yu tak sausi wedal ayo janis terus dredo lenggah maju kabeh lah iya ora keri karo Pak Sujimin Pak Jimin terus maju sarunge dikencengke kalau ketoke iki nek uruh piyayi ayu piyayi putri ayu ki mbeki ku imbingungi saya ini kok ijen iki lho bareng uruh yu nyani nyat sarunge dibusuke munggah ngelinting tekan dhuwur kamangka ora nganggo kathok jero walah-alah kaya terong bondol yeh Pak Jimin semangat pokoknya Pak semangat Pak Jimin Mas Sutriyono sing ngasta ketua KUB langsung lenggah nang ngarep dhewe sedagep ngono kamerane prat-prat kok nek mungkur terus oh gara-gara gebes ki moto wong ayu terus bapakmu sapa garwane Mbak anu garwane Mastri ora apa-apa wingi wis setelan ora nesu kok iki sing dinceng Mastri iki sing dinceng sing dipoto iki ora nggon mustaka ora nggon ngisor nggon tengah-tengah sing mentul kuwi ya yo digedhekke do rembengan ro Pak Jimin ha iya dukuhe Pak Dukuh Bejo yo melu ndi ndelok aku ngono karo ibune kok beda e ha iya janis terus yuk pensiunane pensiunane brandal kecu saka Ngayuk Yogyakarta pensiunane brandal Mas Dalijo akeh dandan kae biyen yo gentro lho kae biyen kae Mas Dalijo ki gentro wis insaf dadi dagelan saiki trimo dadi bintang film nang WRI Angkring syuting biyen yo ketua copet Bering Arjo kae biyen gue kenang-kenangan ora tak cukur ki bes ndekku dadi gentro biyen ora tak cukur rambutku tak dawake terus tak gue kenang-kenangan sing rambut dhuwur iki biyen aku bajingan sing tengah medun aku dadi wong becik-becik. Oh, mulo ora di ora dipotong ora. Burung munggah wis ben. Engko. Iki nang kampunge Gebes arek mari macem-macem tak jake boloku engko wae. Lah iya ora wani. Kancowan kok arek kaya ngono. Heeh, bolo Kak. Iya. Terus yusunyah nih, terus yusunyah.
suara kok gurih kaya ngono. Yuk, yuk. Langsung wae wong iki saksek-saksek. Iki lho. Leh manggake kok Brandal Dalijo iki masane. Nek Sunyahni iki lho ora. Danyange Parangkusumo Nyahni ngono. Tak kandhani ya, Mas. Piye? Nek ning monggo Bulurah kuwi wis majar. Biasa. Monggo Pak Camat, Bu Camat wis majar. Iya. Ning nek monggo Bu Maling angel. Mula aku iki golek terah maling iki lagi ketemu bengi kita. Lah iya niku nyemot Mas Dalijo niku pun dados niku, Pak. Eh, Mas. Nah, aku ya apike ngene. Sonmu unggahna, Mas. Eh, yo ora iso dunggahke wong ora nek ganjele kon munggah. Ya wis katokmu wae unggahna. Kok suaraku ki nek ning omah ki apik lho. Heeh. Mbasa ning kene sak suwene numpak pit. Karo Pak Dek Sardi. Sardi mau. Pakde Sardi ki biasane nonton sapi kok saking nonton Nyahni. Aku iki lagi heran iki mau.
Suara aku ki dadi kaya error-error ngono lho. Lah ya mergo bar dituntun Pak Desardi kuwi mau. Tumpakne pit montor aku. Tumpake pit montor. Dituntun pit montor. Lho. Pit montor kok dituntun. Ora kuat kedelajatan sajae. Ning luwih becik sampean iki nek karo Pak Desardi kuwi mau. Suaramu apik. Wow. Tak hormati Dek Nen. Tak olehke anu wae. Jaman cocok iki tak olehke Pak De Jimin. Wes sip kuwi. Wes, pokoknya nek ora karo Nyahni ra cocok nih Pak Jimin iki. Sing ndi to? Alah wong iki ndi mau iki. Ndi to? Anggere. Ha ke lho. Kae. Oh alah. Kae iki sing bau reksa KUB kene iki. Oh alah kuwi to blone. Belionya. Belionya kok belionya. Lambeku angel wong rung madang. Teko juk iki kang ya mung dieret-eret teng kene iki jak foto. Eh, kowe mau dieret-eret karo Pak Desardi to? Heeh. Aku ki digolekne dalan ki karepe ki arep dimulyakke aku. Neng kokap bengi ki arep dimulyakke. Golekne dalan ki sing empuk. Terus? Lah kaya aku kaya ditandur to. Mongko sandalku kuwi dhuwur. Ayo mung kari nilakane to karek nilake ngono. Aku Pak Camat, Pak Camat rawuh ku pokoke para her-her iki rawuh kabeh. Apa nono sinden kok kelumah? Ning aku ya pancen ya ning ora apa-apa. Arep kelumah ning aku percaya karo sampean. Tak percaya. Nek dalan mudhun utawa rada empuk kaya mau rada lunyu-lunyu kae. Nek sampean tetep ora iso tiba. Cebah pe apa? Lah wong kuwi sikilmu wae kaya cakram kok piye. Iki pancen meledak. Kowe kok dak sia marang Iwang to. Eneng iki ya ngaluhur kabeh kluk delengen to. Lho tenan no. Iki wong kabeh podo. Iki wong kabeh sing dudu ki Pak De Jimin. Remuk Pak De Jimin remuk lakone. Ngene. Ini tak kandhani. Apa? Aku ki kancaku nang kene lak ya akeh. Heeh. Iki sing ngendang ge. Eko koyir kuwi. Biasane iki dudu kuwi sing koyir kuwi. Alah kaiki koyir awan dinggo bengi, bengi dinggo awan. Nek awane mripate sir kaya bengi kae, nek bengi jelalatan kaya nggoleki, kuwi koyir kuwi. Kuwi ora ning kene, ora ning Yogya padha wae. Heeh ta. Liyane do turu dhek wis nritik ning ndi-ndi. Kuwi trah bangsawan kok ya. Kok awan piye? Bangsa tangiawan. Lah kene kae iki gawene turu ning kampus nek ora dijunjung rekane cemplunge ning got ora tangi. Kuwi koyir kuwi. Padak men. Nah, sampean dinane iki karo panjenengane Pak Triana, Pak Sutriyono. Pak Sutriyono, Pak Sutriyono ini tulisannya Sutriana. Nggih. Nah, iki sisan ketemu karo Nyani mungkin niki ulang tahun yang ke-7 nggih. KUB TV Manunggal. TV Manunggal sisan karo ngijabne sampean karo Pak Jimin. Lelane pancen dadi jodoh hamba. Lho la iya, soale kuwi bola-bali batal, bola-bali ora batal. Mas Darijo. Ora seru incengane celapar. Ning mrucut karo PDAM. Ora amarga urung ketemu jodoh. Jenenge wong bebrayan kuwi ora gampang tak kandhani. Kuwi urung ketemu jodoh lah mbok menawa nek jodone iki ingsun. Tandangi Pak De Jimin. Pak De Jimin. Nang wediku ki ngono lho kok nek ngantek dadi karo aku tenan. Apa kelakon anak-anak kok separo kaya zebra. Kok kaya zebra piye to kowe iki? Lho, ana putihe, ana irenge, klawu, terus kaya zebra. Malah kaya kue lapis kayak iki malah apike. Ning ora apa-apa. Ning mbok menawa tenang, Bro. Ning mbok menawa kabeh kuwi jodoh. Wong kira-kira tak hitung ki wis 7 kira-kira. Sing nampik ki wis 7. Ning nek karo sampean wis kuwi nganggo kupat luar Pak De. Sampean iso bebas sengkolo. Soale rabiro sengkolo, Mas.
gak sembrono lho. Rumah saku kok ledak siya marang aku lho. Loh, aku sangger sing bar dirabi nyah niki mesti sugih kok. Bar dirabi nyah niki sugih. Mesti sugih. Lho tenan iki dalang. Oh, sugih. Mbok ora nritake kuwi to, Cok. Sugih perkara maksude. Aku ki nek nggonku iki rasaku ki kaya isin kan lho. Marai koyir yo yo yo. Wong aku ki bojoku bengi iki ora menyang. Eh? Ora menyang. Ora menyang. Pongkring. Pongkring koyir. Jere mbok karbit wingi. Wah, jan dak sia lho ki nek karo bojone. Mula sing kuati ning Pak Jimin liyane ora iso. Iki ki disiarke radio Mega Suara Mas Darijo. Eh? Radio pundi? Mega Suara. Mega Suara Kulon Progo radionya yeah. Warga Kulon Progo. Wah. Yeah. Derek Mangayu Bagyo Dalu menika kokap Tegiri saestu wayangan. Tegiri 2 yo nyahne. Tegiri 2. Hargo Wilis. Hargo Wilis kokap Kulon Progo. Dalange nggih pun kondang. Kondang. Tekan pundi-pundi jenenge si Gebes niku pun kondang. Hmm. Dalang dalang kemrungsung niku. Ayo ayo ya setan ya jebulno. Rapa yo yo nang panggung wae. Kabeh kabeh kuwi lak yo. Nek ra garap dalange kok kaya anu nggon lambeku ngisor kaya keju ya. Lah yo aku nek sing iki iki sing sing apa jenenge sing telepon sing anu ki Mas Eko Koyir. Kuwi rada penak Mas Dalijo. Saestu saged nggih binjangan. Nggih Mas saged. Oh nggih. Matur nuwun warga wonten ing Tegiri anu mangke sami anu rawus daya nonton. Kuwi penak omongane. Mas Eko Koyir ki beda nek karo sing nembung iki, Limbuk iki lho. Limbuk Edi Sugebes iki. Wong aku nganti gatel kok kuping kuwi. Piye Mas? Napa telepon? Sedina iki ping 7 le telepon. Wisuk tangi turun. Halo? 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 Halo Mas Dalijo. Wah, menika Adi Gebes, Mas. Mas. Saya itu Mas nggih, sampun ngantos kesuwen, Mas, mangke Gebes niku badhe dalang ngoten niku nggih, Mas nggih. Han nggih. Nggih, aku yo. Iki ngomong ora cetok. Kaya grontol utah ya. Lah iya, kene iki urung jawab iki kono kuwi dreces kae. Aku jan ora ana rime kok delengen ta lak rande ilat. Dan dia omongin langsung sekon jero. Delok nyerak rene. Mangke saya itu dipun bantu kok gebes nggih Mas. Nggih Mas nggih iki Mas gebes. Aku melu nyongor-nyongor. Anggen nderek Mangayu Bagyo dalu menika saestu ngempalaken para warga masyarakat Tegiri 2. Sugeng ngambal warsa kaping 7 TV Manunggal. Nggih. Kaping 7. Pitu, pitu, mugi-mugi KUB Ti, eh, Ti Hargo Tirto, Wi Hargo Wilis, ha, Kelurahan Hargo Tirto, Desa Hargo Wilis, dadi siji bapak-bapak petani, bapak-bapak penderes gula, semua dikoordinir menjadi produk ekspor luar negeri ke Jepang, Inggris, Belanda, dan gula semut, gula kristal. Wah, wow. Kualitas ekspor. Kualitas ekspor gula semut gula kristal. Piye? Kalah to karo nggone dhewe? Nggone dhewe kalah. Ing ngatas sing nggon delik-delik kaya ngene iki gulane kristal. Weh, kristal gulane. Ora kaya ndekmu, ndekmu kok jemek. Wah, wis kacau Mas Darijo. Ku kene nang Ndiringarjo kuwi. Angger sak tokoke gula Jawa iki kowe iki kleru. Gula Jawa iki disimpen ning nggon sing adem, malah tok PP. Ledeng. Kroyok semut meneh. Apa ana gula iki kudune legi kok asin campur kecut. Wong gelo kelenggian. Lah kuwi leh mumepe mesti tak kempit. Aku jan ora nendi-nendi rene. Iya ya, aku matur nuwun sanget masyarakat wonten mriki saestu nggih. Mugi-mugi kanthi ambal warsa ingkang kaping 7 KUB TV Manunggal menika saestu ndadosaken ekonomi ketahanan ekonomi, ketahanan pangan wonten masyarakat Tegiri ini tansaya sempulur. Amin. Sukses pokoknya. Rembok rezekine saya tambah. Romo Kades Hargo Wilis panjenenganipun Romo Dalijan AMA Limadya Agama rawuh. Romo Kades Hargo Tirto, Romo Sabarno rawuh kondange nuwun sewu karang cok dodol wedhus bareng Romo. Kayak bisnis wedhus kambing ana sing ngendika wah Pak Kades Sabarno wedhus ngene
Pak Sabarno bisnis wedhus. Oh, bisnis wedhus. Lah aku ki ya tau. Aku nek meng kaya ngono wae tau aku. Lah piye? Cilikanku biyen aku wis tahan umur tahun 84 iki umur 7 tahun aku wis nyindir to, Mas. 7 tahun. 84 iki umur 7 tahun kowe iki. Heeh. Aku ki wis yang-yangan rugu-rugu tak kandhani. Aku ki jaman semono ki aku ki anu apa ki budayaku nabung, Mas. Kowe nek ra mingkem tak wanem kok kene. Mas. Lah ya men kok lambe-lambene dhewe kok diseneni lho. Oh iya lho. Iki mbok biasa wae. Niku mbatin-batin sindene pepak mbak-mbak saking isi Mbak Yeyen. Angkat tangan Mbak Yeyen. Angkat tangan. Angkat tangan Mbak Yeyen. Sindene men 66 kabeh. Mbak Yeyen sing di Mbak Yeyen. Puti Mbak Yeyen. Asane naik, asane. Iya. Mbak Mbak Dela, Mbak Dela angkat tangan. Oh iya, Mbak Indah. Mbak Indah. Iya, Mbak Sekar. Mbak. Oh, terus Mbak Nganu. Mbak Chandra Kartika Dewi. Mbak Chandra. Ah, putih-putih Mbak Chandra putih. Ini aku yang marahi. Chandra Kartika iki, Dewi. Pengiki pancen. Penjenengan pas kelas SMP kelas pinten? Mas. Ibu ini Mas Eko, garwane Pak Dukuh, Pak Dejo. Nah, nggih. Nggih niki tamat-mane kok ya sak brebet. Aja disruwe. Jenengan niku riyen. Nggih. Nyidam napa? Nganu. Nganu niku lho sing dinggo jeneng siluwok niku, utek nyidam kuwak. Niku garwane Rama Bejo Kades Tegiri 2. Nggih. Bejo singkatan B niku bareng-bareng bangun karya Tegiri 2. Emosi. Kok emosi? J jebulno one ora. Bareng-bareng bangun Tegiri emosi ketoke jebulno ora. Ning ya kuwi senane ngingu kewan kaya ndelok pepak daleme akeh kewan-kewan buntute dawa-dawa kaya rambutin jenengan. Jenengan kebu dadi ula. Iki jero lho. Jero piye? Kok diarakke kaya kewan. Kuwi jero kuwi. Lho, ora ngonone lak dhek ngertine ula. Kok nesu wae. Wong diarakke kewan kok tanpa nesu ki apa pancen yo kewan tenan po awakmu ki. Dali joki rasa nesu apa meneh nek sing garapi ki yo cange. Wong kae ki dinesonono yo ora krasa kok. Sebabe apa? Ah kae ki bocah pati rasa e. Ning seniman nek ngomong kemrutuk. Ora kena nesu. Ora kena nesu. Nggih. Dadi seniman ki sing ajur-ajer mesem guyu. Sedulure akeh termasuk ki ning Tegiri 2 ki glo piyayine semene akeh do rukun-rukun do nganggo klambi kabeh. Dua yo, desa yo rene sing do mliding kok nganggo. Dua desa nyunyahi dua desa. Dua desa. Hargo Wilis dan Hargo Tirto. Hargo Tirto, Hargo Wilis. Nah, Pak Lurah Hargo Wilis ngertoso sampean? Nggih, Pak Dalijan AMA. Niku Kang Mas kula. Nggih Kang Mas Roko Mas Dalijo. Dadi Pak Dalijan terus Dalijo, Daliyem, Dalimin. Niku Dalijo modal bejo. Nggih, wis kula niki teng ngriki niku wis kaya sedulur dhewe kok dadak. Nek Pak Sabarno, Pak Kades Hargo Tirto. Pak Sabarno. Niki sing dodolan wedhus. Ha niku piyayine jan niku Lembah Manah. Asmane wis Sabarno. Kok wis iso ngerti iki Lembah Manah karo ora iki ketoke nggon apa coba piyayine. Lho asma iki kinarya Jopo. Piyayine sing endi wong wero wing urung lho sampean iki kok. Sugeng dalu Pak Sabarno. Nggih. Sing endi sampean kuwi? Lah kae mantuk. Wero apa urung? Dike lo sing mantuk kae lho. Sing mantuk endi wong piyayi oke lho. Nika Rama DPR Rama Widianto SPD menika. Lah sing endi piyayine? Rama DPR sing dalu Rama DPR Rama Widianto. Iya. Sing dalu Rama. Nah kae sing Rama DPR. Nggih, sing dalu Pak Sabarno. Endi piyayine endi? Lah kae tuh aku ning kene iki blereng e. Mas Tubarno. Amin kita amin jimin toh. Konco-konco SMP loro kokap rawuh kabeh ana Mas Amin, ana Mas Amir, Mas Tubar. Sing diapali kok amin jimin. Mas Dalijo Mbak Nyahni. Nggih. Menika mengeti Ambal Warsa tak alon-alon ning ngomong nggih. Ambal Warsa kaping 7 KUB kelompok usaha bersama Tim Manunggal. Kolomben kagungan ujar inggih menika Rin ulang tahun setunggal kaping 6 niko pengajian wonten jadilan ketoprak yuk niki nang nun hewu nimbali awake dhewe wayangan kolaborasi kalian pun dalam sewu pamundutan panitia pokoknya dukele gergeran lelimbuan sing suwe
Dadi pamirsa wonten radio nun sewu kula ampun dicucuh banget-banget anggenipun limbukan suwe mergat pamundutan saking panitia. Nggih. Wonten ujar mengko menawi Roko Mas Sutriyono menika ketua satu, ketua duane panjenipun Pak Tukijan, Pak Duko Sungapan Setunggal. Menika rumiyin arep diperiksa saking IMO Swiss Deran, Swiss Eropa. Kaya ngopo? Produksine apik poelek. Ha terus mengko nek lolos audit eksternal penelitian sertifikasi sertifikat internasional saka IMO saka Swiss Deran Eropa Amerika kono arep wayangan sedalu natas ngundang bolo dhewe rawuh ning dayaan nyuwun ulangi mundut Mbak Nyani kalih Mas Dalijo Anggring. Akun kelakon mau nyendal kupat luar mugi-mugi rahayu rahayu ngapain lagi anjayeng bawono sukses salajengipun amin. Tepuk tangan rame rame rantas malang malang putung wis ra ono dewa mutangake dina bengi iki iso wis mayangan luar. Rongko maksud anu Bapak Sutriyono ketua KB1 daturi minggah disupport Pak Sutriyono minggah kalian Pak Mayar kaum dua-duanya munggah bareng. Iya, monggo. Monggo. Tok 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 tok. Monggo Pak Mayar. Monggo Mas Sutriyono. Pakai mic, kaos mic. Tok tok tok. Elah wong iki mau Kakang Pemanan, Kakang Penjawi. Kakang Pemanan, Kakang Penjawi. Sampun sawetawis sanggen dika tedhak wonten ing papan mriki. Nah. Sampun ket wawenja. Wah. Ana ketoprak kok nganggo ket bar. Ah sing kagungan dalem iki. Nuwun sewu menika ketoprak desa. Lha iya mboten menapa diajeng. Diajeng Kanjeng Ratu Kali Nyamut. Kok diajeng? Nuwun nggih Kakang Alang-alang Kumitir. Ki Ageng Pemanan. Ha iya sing kene yang seta kumitil ka lho. Oh lakone beda kok. Oh beda to. Layang setok kumitil. Kumitir. Layang setok kalau kumitil. Lambe ning iso dhuwur ra padha ki yo. Ndir, inji, aku ki boyo aku tak ngerti kono lho Mas. Kene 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 kene. Aku ki yo kepengin melu. Monggo. Monggo Ki Ageng Pemanan radi majengke mawon. Monggo Ki Penjawi. Nggih, Lendal. Menika badhe dipun ladosi kalian Kanjeng Ratu Kali Nyamuk. Kula menika ajeng dipripatke to, Pak. Menika Pak Kau Mas Darijo, Pak Mayar. Menika Pak Mayar, Pak Rois. Nggih, Pak Rois. Kula supados nyekseni jambipun Jimin wonten niki. Remuk Pak Dijimin remuk. Piyayine kene iki ora ngetok-etoki ning jebulane iki yo. Wawasane tinggi. Belum. Iki mau ki ning kono yo jane wis ngancani aku, Mas. Bih. Tak kira ki sing sunat ki iki. Jadi bola balik ditekem, mpun ditekam-tekem mau. Karang kula isin. Wong la wong ditutupi kok dereng sunat kok diarani ajeng sunat sing sunat ngono lho. Injih, Mbak pilih wonten badhe caos pangandikan monggo kulatur caos wedal sedoso jam. Kok suwe men ngeram. Alah mengke panjenengan terus nopo nek kulo. Lah kulo kantun turu. Aja gelem dakali Mas Tri, aja gelem dakali. Radi mriki supados ngriku kameranipun wonten mriku. Nggih. Pak Triana. Nggih. Nyuwun sewu. Pak Kaum. Nggih. Kamera wonten mriku, aja mriku. Mangke menawi mboten kiat dadah-dadah. Halo, halo. Ah soalé karo Jim itu. Mbak Cange. Nggih. Pripun kula ditimbali kalih Mas Sutri niki supados minggah panggung wonten dawuh menapa mrika? Menika nderek ngibing mangke rak wonten pamundutan Sri Uning warga sedaya panitia nyuwun mundut Sri Uning dikendangi gonggominan Mas Dalijo joget. Wah cocok nggih. Mas Triyono joget, Pak Kaum joget sak mampune dhewe-dhewe. Siap. Basare seneng jatil iki. Jatilan iki nggih. Wah. Wonten mriki menawa wonten kesenian krumpyung naminipun. Wonten. Nggih. Oh, hebat menika Pak Gatrot menika Pak. Nggih, Mas Witra, Mas menika ingkang damel. Ingkang Pak Gatrot menika sampun ekspor. Ekspor wonten luar negeri. Kesenian krumpyung nggih. Krumpyung nesep. Menika ngangge sinden mboten, Pak? Wah, nggih. Aku ki ya mengarep daftarke aku. Oh. Lho, Bapak ngerti aku terus iso diekspor. Lah sampean aja nyindeni jatilan wingi kae.
Lah wingi gagal aku. Nek kok iso? Ora sida mangan beling aku. Lah mangan opo? Mangan BH. Ora mangan beling, mangan pomane wong iki. Slogane opo Mas Tri? Sloganipun, sloganipun sak UBTV menika guyub, guyub rukun, rukun saudara. Bersaudara. Nggih, menika saking Pak Kyai. Pak Toyib Hidayatullah. Pak Toyib Hidayatullah. Menika dal sikala semanten menika kita ngawontenaken pangaosan. Nah, kanca-kanca KUP menika wonten sloganipun guyub rukun bersaudara. Nah, mbok dijelke Mas Tri wong panjenengan ingkang kagungan. Mengkeh menawi pun mungel tiwi manunggal jawabipun guyub rukun bersaudara. Guyub rukun bersaudara. Astani manunggal guyub rukun. Astani ngepel. Tiwi manunggal. Nah, ten. Siap? Siap. Nggih. Mangga. Nggo, nggo ngepel nggo. Sing ngendika Mas Dalijo. Mas Dalijo angkring TVRI. Aja Mas, desa iku meneh Lek Dalijo. Kang Dalijo, Kang Dalijo. Kula niku nek do ngundang niku AA. Oh, Kang. Nek Lek desa iki. Om Om Dalijo. Ya ya. Lah, nyam kanca ku LCLC kok. Sing ngerti iki mingkoyer iki. Kok tak ndak tak ndak ibumu, tak gandake ibumu. Gemoni kok malah bebek iki. Nggih, siap nggih. Nggih, siap Mas. Tiwi Manunggal, guyub rukun bersaudara. Tiwi Manunggal, guyub rukun bersaudara. Tiwi Manunggal, guyub rukun bersaudara. Jan. Ngantek sonku mati dhewe. Heeh, ketekan. Langsung makrus ngono, makrus ngono. Langsung Sriwuning. Engko do digandrung penyanyi telu, Pak Mayar gandrung, Mas Tri gandrung, Mas Dalijo gandrung. Wis, wis. Iki nembango tak gandrung. Sing gandrung karo Pak Tri, karo Pak Mayar. Pak Mayar ki wis tau gandrung ngene iki, Mas Dalijo. Pripun? Wah sing dadi watu penyungan ku yo sik manuh. Saka kuwi Mbak Ari arep dikem. Ale gandrung Pak Mayar iki dia jeng watu penyungan saking tresnaku marang jeneng poro. Aku apa-apa gelem, bebasan tok idoni cangkemku gelem. Wah, saking tresnane. Sok iso wae bocake iki. Wah, iki gandrung ning gandrung jenis. Apik ketoprak ngono kuwi. Ayo Sri Uning. Sri Uning. Anun sewu pun sorok sekedap nggih pun menyurakaken. Oh, diunggahke sak klik iki nganggo bawa. Sri Uning lho lagu. Sri Uning mustika tuban. Orang isro Mas. Alah iki dikisro ya tetep megek koyo ngene kok. Kuandele koyo ngene kok. Menter yunyahni wae. Dipirsani sing tenan biasane nang TV, biasane nek nang... ngamplengi aja pas kono lho Mas. Aku nek nggo kram aku engko. Isore. Dipirsani sing tenan biasane nang TV. Geger kaya meja makan. Nggih biasane kalih Mas Waluh e. Nggih lho Pak Diwaluh. Niki melone pun teng mriki. Ah melone. Iki ketoke piyayine iki halus lho. Pak Kaum, Pak Kaum. Nek kaya ngangkrang ya. Apa nana wong iki susu. Aku lho ora ngarani nek niku SS kok. SGM kok ngono. Wong ya wis ditutup kok ya wis. Ampun marah-marah kula Bunyani. Sing dimanik ya ora kuwi. Kula tesih alit niku. Isih cilik. Noh, tasih alit. Mboten napa-napa sedelo kas lak gedhe. Mengke nek ajeng kepengin gedhe, panjenengan sering-sering nginjen wong adus. Ampun, ampun. Aku ora setuju aku. Sebab apa? Aku wis dikandani karo mbokku. Nah, Dalijo, aja pisan-pisan nginjen wong wedok adus kowe dadi reca. Kowe dadi watu ngono. Lah apa? Aku ora percaya. Lah kok aku kok injen kene? Lah kae iki tak coba. Ya ngono. Bareng aku nginjen yunyahne adus. Heeh. Set ngono. Ana sing atos dadi watu ya aku. Ketoke sing mumpung urung dadi watu aku mlayu. Wah iya, kae ketoke sing sing rada atos ndasmu sih ya. Atau sing ngungkuli nggone patung kuda. Neng jan terus ngaten nggih Mas Dalijo nggih. Nggih. Nek ngaten kula tak nyobi mbek jek. Lah.
Mungkin dadi reca niku mbok sithik niku lho Mas. Keng rayi rasane garwane rasane ngatek nesu ora Mas Tri nesu ora. Apa cedak-cedak le kula lho. Ya niki pun lekas atos nggih kula. Tenan kuwi mesti tenan. Wah iya kaya dicor. Janis. Sinebe. Yuk kita nikmati suarane Yunyah nih. Sinebut pahlawan putri gowo lenggah